Ngedi busana. Ngedi busana tegesipun adamel edi. Edi endah. Damel endah salira saged akarya sengsem ingkang mirsani. Sengsem nggih, Pak. Nyengsemaken napa nika? Nyenengake. Nggih, nyenengke. Pangupayanipun kanthi budidaya mangertosi tata busana ingkang bener tur pener inggih menika adhedhasar laras swasanipun trep pengagem tumrap saliranipun jumbuh pranatanipun nyawiji raosipun. Lajeng laras swasanipun menika jumbuhaken nika lho nggih. Jumbuhaken swasana suka duh kita wanci siang wanci dalu duh kita napa nggih? Duh nggih, duh kita bela sungkawa. Duh kita bela sungkawa. Trep tumrap saliranipun inggil andhap ageng alit werni kulit lan sapanunggalanipun nggih tumrap dadose piyantun inggil ngoten niku nek ngagem nggih dipantes-pantes ampun ingkang napa lerek mengandhap kesanipun mangke semakin tambah panjang tambah inggil. Nggih, menawi andhap ingkang anu nggih andhap lan ageng nika nggih ingkang radi gemoy. Mbah No gemoy. Ya, ingkang gemoy nika radi kedah mikir-mikir iki ngageme. Nggih, misale nika ngagem jarik barong ingkang ageng-ageng. Lah nggih tambah nggih. Ampun Aku. Nggih, nika dipun sumbuhaken kalian salira. Alit werni kulit. Werni kulit niku nek sakniki mboten wonten ingkang wemeng ngoten mboten wonten nggih. Lah nika ngagem wedak. Nggih ya. Dados kan mboten sanget semengipun. Nggih, serondok ngoten. Jumbuh pranatanipun cakre ingkang kaagem kedah dipun mangertosi pranataning ngagem. Menika cakre Solo napa cakre Jogja. Menika contonipun nggih ageman kebaya ingkang cakrik Solo menika ngagem Kutu Baru. Ingkang Jogja mboten pareng ngagem Kutu Baru. Kados ngaten nika contonipun. Nyawiji raos mantep bilih busana punika trep kagem diri pribadinipun mboten kadamel gegojekan cengengesan lan sapanunggalipun. Menika menawi panjenengan sampun ngupaya sedaya mangke nggih tuwuh percaya diri ngoten. Mboten ampun dados gegojekan nganggo iki lucu dan sebagainya ampun ngoten nggih. Menika kalau ingkang wekdal nika nggih wekdal siang misalnya ngagem napa make up kagem siang menika ampun nggih ampun kandel-kandel, tipis-tipis mawon kados ngaten nggih. Tapi tetep ngagem nggih. Nggih. Nggih, tapi ampun ingkang moncar, ingkang menawi ageman nggih, ingkang kalem-kalem ngaten. Menawi wekdal dalu monggo ngagem ingkang radi moncar, ketingal ngaten. Wedake radi di kandeli siti lipstikipun radipun cerah sedikit sekedhik ngaten agemanipun ugi nggih ingkang menyolok ngedi busana putri peprincening busana putri menika saking ngandhap Bu Bapak nggih mboten napa-napa nggih pirsa nggih Bapak Ibu monggo ingkang paling ngandhap menika slop
Menawi ngagem nyamping nika kedah wonten hakipun. Nggih minimal 3 cm. Apa 5 cm. Wonten nggih 5 cm nggih. Gangsal cm wonten. Nggih. Sekedhik. Nyamping utawi sinjang utawi jarit dipunwiru kirang langkung 2,5 cm. Kakehan niku Mas. 1,5 ngantos kalih nyari. Nyari napa nggih? Jari nggih. Nek nyarine kula niki ya 1,5 mawon. Gedhi-gedhi. Kados buta. Nggih 1,5 ngantos kalih nyari. Lajeng ngagem stagen, bibar ngagem nyamping, ngagem stagen, ngagem manset, kamisol utawi kemben nika ingkang boten ngagem jilbab nggih. Menawi ngagem jilbab, ngagem manset rumiyin, nembe ngagem kamisol utawi kemben. Long torso, kebaya, ukel nika sanggul ingkang boten ngagem jilbab. Ngagem jilbab, ngagem sanggul ugi malah sae sanget nika. Mangke dipun tutup. Pareng mawon. Mangke niku nggih sekedhap. Sekedhap nika ingkang dipun agem diri pribadi kita piyambak. Nggih. Pepasren, napa pepasren? Napa pepasren? Napa Bun? Nembe atur pangandikan. Pepasren nika aksesoris. Aksesoris. Bros. Lajeng kalung menawi mboten ngagem menawi jilbaban ngagem kalung dipun ketingalke. Oh ngoten. Wow iki wow. Ampun nggih. Warga permadani. Ampun diumpetke mawon. Mangke teng dalem mawon dipun bikak kagem suami. Oh nggih. Cincin gelang. Lajeng Mas. Menika busana kagem lare legan. Lare ingkang tasih legan dereng kawengku kakung nggih. Kebayaipun cekak. Bojongipun ketingal. Nggih ketingal menawi ingkang tasih legan. Nah, menika ingkang sampun kawengku kakung ngagemipun ngeten lho niku busana kawengku kakung menika kebayaipun panjang. Lah pangagemipun lereng mandhap dhateng suku Kering nika Jogja. Mboten nganu niki. Sepalih rumiyin nggih, ingkang ngandhap ampun rumiyin. Nika kebayaipun kebaya panjang. Panjangipun sak napa nggih? Sepinten? Nggih, setengah pupu. Setengah pupu. Ingkang sampun kawengku kakung. Menawi panjang malih monggo kersa. Tapi kadose mantes ngoten mawon lho, pantese pripun ngoten. Nggih, menawi tasih legan monggo dipun ketingalke bojongipun. Menawi sampun kawengku kakung nggih panjang. Kewalik sakniki. Wow. Ngaten nggih. Engkang kakung sinten nika? Dipun ketingalaken. Oh, tapi mboten warga permadani to? Mboten. Mosok? Insaf nggih, insaf. Ayo insaf. Sinten nika? Wonten nika? Wonten. Mangke insaf. Monggo Mas lajengipun. Nah, menika lho panjang. Kebayaipun panjang, inggil, paling inggil separuh pupu lah menika, separuh pupu nggih kados ngaten. Menika busana pinjung.
pinjungan. Pinjungan. Nek ndek cilik kula kene pinjungan ngangge jarik. Nggih. Pinjung. Nika nalika tetes ingkang sisih kereng nggih. Nika ingkang tengah. Ingkang tengah nika nalika tetes. Tetes napa? Sampun wonten nggih ing anu dalem tetes. Kalau wingi wonten adat nggih. Oh iya, di situ ada. Wonten nggih tetes menika menawi kakung lare kakung nika supitan, tetaan. Nek putri menawi putri niku tetesan, sunatan. Putri mboten disunati. Tapi wonten istilahipun tetes. Menika agemanipun kados ngaten, ngagem kain cinde. Wonten nggih, wonten nggih mau nggih. Wonten nggih. Upacaranipun wonten. Nggih, wonten. Kula nggih nate kok niku nenggani ngoten niku. Menawi wonten kesehatan niku kadosipun nggih wonten mo. Wonten Semarang niku lho wonten. 8 taun nggih, dereng garap sari, dereng haid. Nggih, saderengipun haid. Nika nggih napa kados siraman ngoten lho, siraman lajeng mangke dipun dawuhi ngunjuk loloan utawi jampi. Nggih. Nalika tarapan nika ugi upacara nggih kados siraman mangke ngunjuk loloan lajeng dipun paringi napa nggih ular-ular ngaten. Wis gedhe ngati-ngati iki wis nginjak remaja dan lain-lain. Nggih nalika suci nggih nalika suci. Garap sari ingkang pisanan menika diwontenaken tarapan. Dereng nate wonten nggih teng mriki. Monggo putra-putranipun panjenengan mangke kagem nganu, kagem napa? Latihan ngoten nggih, Mbah. Tarapan. Menika sanggul utawi ukel. Sanggul tekuk Solo kados menika nggih tekuk Solo nika ngagem pepasren napa nika cunduk tusuk konde cunduk ingkang sisih kanan nika tekuk Jogja lajeng menika sanggul ayu biasanipun diagem ibu-ibu menawi mboten ngagem jilbab ngagem sanggul ingkang kados mekaten nika sanggul ayu nggih wonten ingkang sanggulan monggo ingkang sanggulan benjing menawi wisuda ngagem sanggul ingkang ngaten nika nggih, ingkang nika sanggul ibu ngoten anu napa menawi wonten sebatan perias sanggul ibu. Lah menika pangageming sanggul. Menawi tasih legan sanggulipun menika radi menginggil ketingal kemirenipun mriki enten kemiren nggih. Lah nika ketingal. Kedahipun nggih, kedahipun ketingal menawi tasih legan. Citoke. Nggih. Wonten niki lho kemiren niku ketingal. Mboten kewer-kewer kados niken salindri ngoten niku mboten. Niku kan namung kangge anu nggih. Komersil nggih. Nah, nggih. Ingkang sampun krama menika sak ngandhapipun kemiren. Dados mangke saged dipun napa nggih? Dipun titosi.
Menawi citoke kemirene ketinggal, oh berarti masih gadis. Menika kagem warga Permadani menawi kagem masyarakat umum nggih, mbok menawi mboten pirsa. Ngaten nggih. Nika kagem manten. Sanggul bokor mengkurep kagem penganten. Penganten napa nika nggih? Penganten putri yo nggih. Nggih, pun mangke. Mangke. Lajeng Mas, nika ugi kagem putri. Nika wonten TikTok napa wonten Instagram nembe rame sanggul menika. Kawestanan nika menawi umum nika sanggul Garuda ngoten nyebatipun. Menika sanggul bangun tulak kagem penganten Solo putri. Sunggar nika ingkang pripun? Nggih. Rambut rekmanipun dipun sasak, lajeng dipun bentuk ingkang mriki rada jenthit ngeten nika. Nah niku naminipun sunggar. Nggih. Kados nika to? Nggih, kados nika. Nah nika naminipun sunggar. Solo Cunduk Melati. Melatinipun ingkang sisih kanan nika lho. Nggih, dipun paringi melati. Ingkang Jogja nika langkung prasaja menawi Jogja nika. Biasanipun namung ngagem pepasren wingking ngoten alit. Lajeng Mas. Peniti pinangka pasren kebaya. Napa nika? Bros dom-doman. Menawi napa adat Pati nika kanggih 3 to nggih. Ingkang bentuk yen napa nika? Koin dinar. Nggih 3 kan dinar. Jejer 3 terus malih ngandhape jejer 3 malih ngandhap malih jejer 3. Kados ngaten nika. Pinangka pasren. Wiru nyamping putri. Solo kalayan Jogja benten. Menawi Solo ceretipun boten ketingal. Mangke anu nggih. Praktek nggih. Oke, menika mangke langsung praktek mawon. Nyamping. Lajeng Mas. Busana pengantin Solo Jogja. Busana pengantin Solo, Solo putri, Solo basahan keprabon, Solo basahan gerbong kandem, Solo kasatrian. Ingkang Jogja, Jogja Jorak Putri, Jogja Pais Ageng, Jogja Pais Ageng Jangan Menir, Jogja Pais Ageng Kanigaran, Jogja Kasatrian. Kasatrian ageng ingkang dipun agem malem selikuran. Monggo lajeng. Nah menika Solo basahan. Asring prangguli pengantin ngaten menika nggih Bapak Ibu. Menika Solo. Nggih menika ingkang Solo. Menika peperincaning busana lancingan panjang jumput. Ingkang kakung menika nggih ngagem celana panjang saking jumputan. Ingkang ngagem menika jumput. Lajeng dodot alas-alasan gadung melati. Alas-alasan niku isen-isenipun werni-werni kewan. Lajeng epek timang lerep ukup buntal ingkang pundi? Ingkang panjang nika lho. Sekar ingkang panjang ingkang saking mriki ingkang panjang nika. Kalung ulur singgetan melati rinonce. Kalung ulur. Kalung ingkang panjang lajeng dipun bros
brosipun niku namine Singgetan. Mbok menawi mangke wonten nganu nggih dinten Ahad dipun aturaken Bapak Dwijo Singgetan. Lajeng kula matak biru. Wonten matak niku napa? Niki lho ingkang inggil enten niki lho ana tengahe niki lho. Nggih niku matak. Sumping Sekar Melati. Lajeng Mas. Filosofi busana pengantin putri Basahan. Sanggul bongkor mengkurep lah kalau wau ingkang ketingal bokor mengurep wau kagunganipun pengantin putri Basahan. Maknanipun kedah tansah saged nutupi susekering diri. Lajeng wonten cunduk mentolipun songo. Menawi Basahan songo nggih khusus nika bentukipun niku alas-alasan kewan-kewan. Samekta lelono ing sabarang lalampahan wonten madyan gesang bebrayan tasah saged dados pepadang garwa putra jroning panandang. Gegambaran Gupita ateges wantun tirakat kagem nggayuh kamulyan. Lajeng kligo sarira mboten ngagem-ageman. Menika pralambang benjing titah badhe wangsul dhateng alam suwung. Napa menika? Oh, sedo. Sedo nggih. Sekar Melati tiba dodo. Tiba dodo niku ingkang panjang. Menawi Solo Putri Basahan niku tiba dodonipun ngantos panjang. Sakmenika kan kados sami nggih Solo Putri kalih Solo Putri Basahan. Menika pripun nggih? Kados ingkang nyuwun nika pengantenipun. Nggih, janjane nggih priyase ya kedah matur menawi Solo Putri niku namung cekak. Menawi ingkang Solo Basahan nika panjang, mboten tiba dodo ngantos tiba sikil. Menika mboten trep. Ingkang trep menika ingkang panjang kagem pengantin Solo Basahan. Pengasih nika ingkang sisih kering. Ingkang pendek-pendek menika, ingkang cekak-cekak. Lajeng maknanipun tebih watak sesongaran. Sesongaran napa nggih? Sombong. Sageta handodo kodratipun bilih ari puniki sampun winengku ing kakung kedah saged nyaring pawartos ala lan becik disaring ampun midanget saking mriko langsung dipun ugemi dereng temtu menika leres nggih pikantuk napa nggih kabar langsung ampun nika maknanipun Sekar Melati tiba dodo ugi pengasih. Dodot alas-alasan gesang ing gumelaring jagat estu namung alit mila sampun tansah katungkul ngupaya kemakmuraning gesang. Dodotipun sampun nate ngagem dodot Bapak Ibu, kala rumiyin rikala dados manten? Kripyukan gratis. Menika wiyaripun dodot nika sekawan wiyaripun jarik biasa. Dodot niku pripun? Kala wau lho ingkang dipun agem. Nggih. Kain wau lho ingkang ijem. Niku wiyaripun sekawan panjang nyamping biasa. Nah, menika lho. Nah, dodot nika ingkang menika. Sing diubet-ubetno wiwit saking mriki ngantos ngandhap.
Lajeng buntal. Buntal nika wau sekar ingkang panjang lho nggih. Saking ron-ronan ugi saking sekar. Kaendahaning jagat gumelar badhe tansah hangro ridu lamun datan saged ngendhaleni raos pangraos. Pripun nika? Lho, kok nggih? Sae? Sae napa sae? Sae, alhamdulillah. Samparan lamun datan kebaing pangatos-atos gesang badhe tansah kasrimpet dhateng pakarti pribadi. Samparan nika ingkang dijereng ngeten nika lho Mas, menawi ngagem dodotan nika ingkang kakung ugi putri sami ingkang kakung nika ingkang kanan ingkang kering. Mboten wonten nggih gambaripun. Jenengan sih mboten ngagem dodotan kala rumiyin. Dadose mboten ngertos. Ngagem nggih. Dibeleni. Iya dibeleni. Monggo. Diwangsuli tapi dengan pasangan ingkang sami. Ampun pados ingkang enggal. Ngaten lho. Lah menika cunduk mentul Solo Putri Besan nggih, ingkang Besan nggih. Menika cacahipun 9. Nggih, halas-halasan nika. Ingkang paling inggil tengah nika napa? Kupu. Kiwa tengenipun kupu kembang matahari. Kembang matahari niku menawi dijawake napa Mbah? Sekar srengenge. Sekar srengenge. Lajeng bibar menika kupu malih. Kidang. Apa nika? Singa. Gajah. Singa. Nggih. Filosofi nggih nika. Kupu gegambaranipun titah ingkang sampun sembodo nggayuh kanugrahing Gusti kanthi agenging tirakat. Kupu niku lak nggih tirakat nggih. Saking napa nika biasane? Saking uler. Nggih, tirakat. Terus dados enthong. Enthong riyen nah. Enthong mangke tirakat malih nembe dados kupu. Kupu. Oh mangga. Oh nggih. Srengenge. Nah nika srengenge pralampita pepajar liripun dados titah sageta dados pepadang ingkang nandhang pepeteng senajan mawi hawa benter neng nguripi. Benter nggih? Benter nanging nguripi. Menika srengenge. Menawi kidang gesang bebrayan kedah limpat. Limpat napa? Mencolot. Lincah. Pinter, lincah. Nggih. Nindakaken punapa kemawon. Terampil ngudari perkawis punapa kemawon ingkang badhe sinandang. Pencolot kados kancil ning ageng langkung ageng nggih kidang. Gajah pralampita kasantosan mila gesang kedah sembodo ingkang ngerdi nggayuh punapa kewala sinartan pambudidaya. Lajeng wonten borokan Bu, Bapak Ibu, nika gambaripun mboten wonten. Borokan menika wonten sisih kerengipun sirkam. Nek endi Mas iku Mas? Sisih kering. Wonten mriku. Minggah malih. Minggah mengajeng. Mandhap sekedhik. Wonten mriku niku wonten borokan. Borokan niku saking mboten borokan. Borokan. Nika saking sekar melati ingkang dipun damel ngagem
Biasanya ngagem napa, Bu? Bu Ati. Arnal alit nggih. Nggih, arnal alit ingkang alus menika. Nggih. Borokan Sekar Melati sakiwanipun sirkam gegambaran titah tansah nyunggi luput lan dedosa. Nggih ha nggih, manusa dak panci nggih. Kathah lepat, kathah dosa. Menika paes pengantin Solo Basahan niki lho Bun paesipun niku werninipun boten cemeng. Nanging werninipun ijo. Ijo tuwa. Ya Allah pintere Bu Guru. Tepuk tangan. Keplok. Keplok Bu Guru pintar. Keplok. Lajeng Mas. Menika Sekar Solo Basahan. Wonten buntal, wonten tiba dodo. Nggih, menika nggih. Sekar Solo Basahan lajeng. Lah menika busana gerbong kandem. Kados kala wau lho. Kados Basahan nanging ingkang pengantin putri ngagem bolero. Bolero nggih. Apa ya bolero? Rompi. Blazer tapi pendek. Nggih, cekak. Nggih. Saumpami kepengin manten kepengin napa ngagem Solo Basahan, kados Solo Basahan nanging boten wantun bika aurat, menika saged ngagem ingkang kados menika. Nggih. Mangke ngagem manset Ibu. Nggih, ngagem manset. Menika sanggulipun mangke nggih dipun tutup kalayan nika biasanipun wonten lah rahasia kita ya. Rahasia prias. Mangke dipun tutup sedaya. Insyaallah ketutup auratipun. Ingkang kakung pengantin kakung ngagemipun model mboten nika ngagem beskap. Beskap menika nggih. Saged ugi ngagem takwa. Takwa niku ingkang pripun Bapak? Takwa. Benjing Ahad nggih. Nggih. Pun rahasia iki kagem benjing Ahad. Model takwa saged ugi model beskap. Busana Solo Putri Kanalendran. Kanalendran nika ingkang ngagem kolok cemeng. Kolok cemeng agemanipun ugi cemeng. Menika ingkang dipun wastani kanalendran. Cenelo. Cenelo napa, Pak? Sandal, slop. Nyamping Sidomukti. Sidomukti niku ingkang ingkang kados niki. Nika Sidomukti, Sidomukti Solo. Nggih, ngagem ngaten nika. Lajeng sabu epek timang lerep. Nika benjing Ahad Bapak ingkang nyinau. Sabu epek timang lerep sampun wonten sedaya ingkang sampun mundhut. Boro-boro rasukan sikepan utawi langen harjan ugi saged. Menika fotonipun gambaripun nika napa? Sikepan napa langen harjan? Langen harjan. Pinter ya Allah. Kaya keplak ameh muni tepuk wae. Keplak-keplak. Nggih menika langen harjan. Nika lho ngagem kutu baru, Pak. Wonten kok kutu baru. Dasi kupu dalam Ingkang sikepan mboten ngagem kupu, mboten ngagem dasi kupu. Ngagem ingkang lebet nika pethak. Lajeng wis ya Allah. Tapi ampun nyebat wis lho nggih. Menika warga Permadani. Pun benjang Ahad nika. Nggih, pun nggih, wis. Nggih. Benjang Ahad ampun mestani wis nggih. Lajeng kolok kanigara werni Krisna. Nah menika. Suping Sekar Melati. Sumping
Sumping. Nggih, menika wonten sumpingipun saking Sekar Melati. Kalung ulur. Kalung ulur ingkang panjang ngagem bros ingkang dipun wastani singgetan kaliyan Sekar Melati. Duwung ladrang dipun paes kaliyan roncean Melati. Duwung ladrang kados ingkang panjenengan asta nika lho Pak, modelipun ladrang. Nggih, ladrang menika. Solo. Busana Solo Putri Kasatriyan. Sami nggih kalian kala wau. Bentenipun nika ngagem blangkon. Sami persis. Agemanipun nika nah nika lho Pak sikepan. Sikepan menika. Dados wonten dalaman ingkang Jawi mboten dipun kancingke nika sikepan. Sami, Pak. Jariipun Sida Mukti, Sida Asih, Sida Mulya. Sida luhur benten? Nggih. Nika busana Kesatrian Solo. Kesatrian nika sanes werni cemeng agemanipun. Nggih, monggo sami nika bedanipun mboten ageman cemeng. Paes pengantin Solo Putri. Nah, ingkang cemeng-cemeng wonten palarapan nika nggih, paes nggih. Wonten ingkang pirsa mangke pikantuk hadiah. Napa namine ingkang wonten palarapan ingkang ngajeng nginggil gajahan. Nah menika gajahan mandhap malih ingkang alit naminipun pengapit. Lajeng panitis ingkang paling ngandhap menika godhek. Gajahan pralambang titaing ratu. Panguwaos inggil sangandhapipun Gusti. Awit ratu nggadahi wenang murba. Kawulanipun ing samubarang perkawis. Menika ukuranipun wonten ingkang pirsa? Mboten, wiyaripun sekawan nyari. Sekawan. Dados mangke dipun pendet tengah nembe kalih. Dadosipun sekawan. Nggih. Pengapit wangun kudup kantil pralambang putri. Putri dipun lambangke kalian pengapit. Kok saged ngoten ya? Cilik mentik-mentik ayu ngoten niku lho Mbok menawi nggih. Dados dipun pralambangaken putri. Menika wiyaripun kalih nyari. Ngandhapipun panitis wangun setengah tigan ayam. Pralambang kakung. Lah kakung ngoten nika lambangipun. Kados setengahipun tigan ayam. Wiyaripun ugi kalih setengah nyari. Sekawan kalih setengah ingkang akhir nika godhek namung setunggal nyari saking talingan. Sedaya paes lamun ginaris dawah ing citak. Inggih menika pokipun grana. Sayekti wewarah bilih jejering putri sawus nyawi nengku ing kakung kedah tansah nyaket mring Gusti. Mugi enggal pinaringan putra turun ingkang utami kinacik ing sasamining titah. Nggih, menawi dipun luruske nika napa nggih? Niki lho. Mangke saking mriki nggih. Wonten pokipun grana. Teng mriki.
Dados arahipun nika mangke wonten pokipun grana. Sampun? Nah, menika Jogja. Kalau wau Solo nggih. Menawi Jogja ingkang inggil tengah nika naminipun Panunggul. Nggih, Panunggul. Menawi Solo wau napa? Gajan. Nggih, ngandhap-ngandhapipun sami. Pengapit, Panunggul, Godhek. Menika wangun wanda luruh pucuking grana. Arahipun wonten pucukipun grana. Dados radi mengandhap ngoten arahipun. Nggih, kalau wau ukuranipun ngertos? Wonten ingkang ngertos? Ukuranipun Panunggul menika 3 nyari. 3 nyari. Satu setunggal setengah. Dados 3. Nggih, 3 nyari. Lajeng pengapitipun 2,5. 2,5. Panitis ugi 2,5. Godhekipun sami kalian Solo, setunggal nyari. Nanging bentukipun kados pangot. Pangot niku napa lah? Pangot niku peso nggih, Mbah. Pangot niku pengot, Mbah. Pangot. Nika modelipun godhek Jogja nika kados pangot, Mbah. Radi lurus ngoten lho. Menawi Solo kan wonten ayune radi melengkuk sekedhik. Menawi Jogja nika ndlojor. Nggih, lurus nanging radi panjang setunggal nyari. Dalem pengapit ingkang Jogja 2,5. Kagengen. Nggih, 3, 2,5. Nggih. Menawi dibayangke ngoten nggih, ageng mangke nggih. Tapi nek nggih, menawi penitis nika saking titik 3 nyari wau sedaya. Tapi menawi pengapit nika mboten dipun pendet tengah. Nah, ngaten. Mboten terus 2,5. Mboten ngaten. Nah, nika mbok menawi pengen ajar rias, insyaallah tahun ngajeng permadani wonten pawiyatan rias pengantin ingkang pakem. Keplak. Amin. Mugi-mugi kasembadan. Nggih. Mangke dipun ajari ingkang ngantos detail. Nggih, rekenik mangke dipun ajari. Paes ageng keprabon. Nah, nika paes ageng. Paes ageng sami kalian Solo Besahan. Sami. Sinten sing ingkang kala rumiyin paesanipun ngagem ngaten nika? Mboten wonten. Kula nggih mboten. Nika kados ngaten. Paesipun sami nggih kalih Jogja Putri kala wau. Bedanipun nika ingkang pinggir dipun paringi napa, Bun? Ngagem prada emas, nggih. Terlalu mewah ini. Ngagem prada emas. Lajeng tengahipun isen-isenipun nika wonten kinjenganipun. Monggo ingkang badhe rias mengulang rias ingkang menika napa ingkang kala wau Solo Besahan? Oh nggih, Pak. Menika ingkang panjenengan aturke wau cunduk mentol kagem Solo Putri. Nggih niku manten napa, Bapak? Mantenipun napa? Cakrik napa? Solo napa Jogja? Solo Putri. Solo Putri niku namung 7. Nggih, ingkang leres nika namung 7, Bapak.
ingkang leres nggih. MUA-ne nganu pun dawuhi nderek Permadani ngoten nggih. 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 Nggih Rama. Ya Allah kok malah ngelamun. Mboten wonten. Won kula aturke. Sinten? Ya Allah Gusti. Jebule. Sinten MUA-ne sinten mo? Ih, saake lah. Sinten MUA-ne sinten? MUA-ne sinten? Rahasia. MUA. Nuwun sewu, kula nika nuwun sewu nggih mboten sombong. Kula nika mbok menawi nggih kenal sebabipun wonten Pati nika wonten komunitas make up artis Pati. Kula teng mriku dados penasehat intak-intake. Intak-intake nggih Kak Atik nggih Bunda nggih. Nah nika lho. Mbok menawi kula ngertos. Nggih, padatan niku ngeten. Cunduke cilik-cilik tak weki songo iki. Enten sing ngoten niku. Wonten ternyata nggih. Menika ingkang trep, ingkang leres namung 7 menawi Solo Putri. Ingkang songo menika Solo Basahan. Solo Basahan nanging modelipun khusus menika alas-alasan kalau wau lho. Nah, menika ingkang gangsal Paes Ageng Jogja. Nggih, Jogja. Jogja nika ngagemipun cunduk mentelipun namung gangsal. Dalem Solo Putri lho wis kelewat nggih. Nah niku Solo Putri. 7. Nggih. Solo Basahan. Ingkang napa? Niki sami. Nggih, 9 Solo Basahan. Solo Putri ingkang pripun? Oh, nyuwune gambaripun saking mboten wonten nggih. Niki? Niki Solo Putri. Songo napa 7? 7. Nika 7 mo. Nggih, ingkang 9 nika Solo Basahan. Monggo lajeng kalau wau ingkang Jogja. Jogja Paes Ageng Keprabon, ingkang Ligo. Menika lancingan cindhe. Nah, kados ngaten nggih, ngagem celana. Dodot semen. Semen apa? Semen Sidoarjo. Semen apa nggih? 3 roda. Tak kandakno bener dijak neh. Tak kandakno. Kula mboten ngertos kok MUA-ne. Niku wau namung gambar. Tenang mo, tenang. Dodot semen. Semen niku seminan niku lho, seminan, mboten semen ingkang kagem seminan, semen. Kamu selerep mogo. Nah, menika menawi promosi nah. Akhirnya promosi. Lajeng buntal duwung roncan Sri Taman. Sri Taman, napa Pak Sri Taman? Sri Taman niku sekar ingkang pripun? 7, sekawan, gangsal. Ingkang werni-werni pokoke nggih. Ingkang werni-werni menika Sri Taman. Mawar, melati, kenongo, kantil. Napa melih Pak? Balik neh mawar. Bugenvil. Niku nganu napa rajangan pandan. Nggih. Rajangan pandan. Kolok mata biru mutiara. Sumping ron kates. Nah, wonten ron kates iki. Mosok ron kates. Saestu ron kates. Ron kates niku
ingkang tasih nem mangke dipun upaya bentukipun dados segitiga nggih lajeng dipun elet-eleti apa dielet-eleti dipun paringi nika loto ingkang kagem mriki nika lajeng dipun paes kalayan napa nika lho ingkang nggih isen nika gajahan payet. Nah, nggih nika kagem sumping. Menika menawi paes ageng keprabon. Gelung ngore nu sing enten jelantire niku lho Pak, enten buntute urang. Gelungipun wonten alit ngoten lajeng wonten ngorenipun buntut urang. Kalong ulur kliwir nggih kliwir. Kalong ulur kalong wulan tumanggal susun 3. Kalong ulur ingkang panjang. Saderengipun kalong ulur nika ngagem kalong ingkang 3 sap nika. Kalong wulan nggih sap-sapan 3 nika nembe wonten kalong ulur ugi ngagem singgetan. Klat bau naga ngagem klat model bentukipun naga. Nanging menika menawi mangke mrangguli naganipun majengipun wonten ngajeng nika dipun puter dipun gantos. Kedahipun majeng mewingking. Nggih, mewingking. Ndasipun majeng mewingking. Kelatipun lajeng gelang kono, gelang nggih, cenela. Sampun, lajeng oh nika paes ageng mligi ing kraton. Niki wonten Jogja, kala rumiyin sinten nggih? Wonten ingkang pirsa nika, kula kok supe. Menika ingkang kakung saking masyarakat biasa kadosipun nggih Mas Andi. Nggih. Nika nganu napa titikane? Nggih, nika nganu. Nggih. Wekdal ijab. Nggih dados ngagem petak. Lho nggih rakyat jelantah. Rakyat jelantah ada kalian keraton kan benten nggih. Ya memang iya, tapi kan kathah nganu manfaatipun. Mboten namung niku, kathah langkung kathah manfaatipun. Lah menika nderek-nderek manten Jogja ngoten niku nek Jogja mboten wonten keraton mboten wonten lak masyarakat mboten gadah nganten. Nggih ra? Ah nggih. Paes ageng keprabon ijab lah menika lho, kala wau nggih. Lajeng Mas. Jogja Kanigaran. Bedanipun napa? Jogja keprabon kalih Kanigaran. Menawi Kanigaran wonten agemane nggih? Nggih bedanipun wonten agemanipun. Sami Kanigaran nika. Sami. Namung ngagem nika lho, ageman. Menawi keprabon lak ngligo. Nggih, hijab. Saged to hijab? Nggih, saged. Menawi mboten saged mangke promosi nah. Paes agem pakem. Nah, menika ingkang setunggal keprabon, ingkang setunggal Kanigaran. Menawi kagem ujian nika dipun walik kados ngaten nika. Dados gununganipun kalian cunduk mentolipun dipun walik. Nggih. Nika namung gangsal nggih mo. Ampun ngagem 7 ya 9 malah kalangkungan kathah. Mangke kebek niku. Niku nganu sanggulipun alit mo, mangke nek dipun paringi 7 napa 9 mangke mentiung. Mentiung napa blesek ngoten, mboten saged. Jangan menir nika ngagem nyamping. Ingkang kala wau kan ngagem celana jumputan. Ingkang jangan menir ngagemipun
nyamping utawi jarik. Mboten nate? Nggih, ingkang biasa nika nganu nggih. Niki nggih, sak menika nggih Solo Putri hijab, Solo Putri hijab berpaes. Wonten lho nggih. Hijab berpaes persis kados Solo Putri namung dipun tutup. Nika hijab berpaes. Menawi namung kudungan sarasan ingkang rame nika nggih ingkang kudungan biasa nika Solo Putri hijab. Siger nika Sunda. Nggih, Sunda. Nggih. Nggih, lha nika mantene gagrakipun Sunda. Nggih, mila menawi wonten calon manten nggih dipun arahke mawon wonten Solo ngoten napa Jogja ngoten. Lah mangke bibaripun panggih monggo kersa mardika badhe ngagem napa mawon ngoten. Nggih. Sekar Jogja Paes Ageng. Mun lajeng Mas. Nah menika Jogja Corak Putri. Bentenipun apa? Paesipun boten ngagem prada. Menika kados Solo Putri biasa mawon lugas. Menawi ukuranipun sami kalian ingkang paes ageng. Nggih. Cundhukipun oh nggih, sekedap. Cundhukipun namung setunggal mo. Setunggal lho nggih. Jogja Putri namung setunggal. Nika mboten ngagem tiba dodo. Namung ngagem jebean. Kados ngaten nika lho. Cundhukipun namung setunggal. Ngagem gunungan, cundhukipun setunggal. Nika Jogja Putri. Ibu bapak kadang siswa sakmenika sampun tabuh gangsal welas WNIK. Monggo katuran sumene mangke mlebet malih tabuh pinten? Kok sekawan? Setengah sekawan Bapak, kalangkungen. Nggih, monggo. Sabibaripun sumene, ibu-ibu mangke praktek nyamping nggih. Saking awal bapak-bapak nderek nggih mboten napa-napa. Ampun kondur lho Bapak engko nek mutung. Ya ampun nggih. Bapak mangke miru kakung, latihan miru kakung, ibu-ibu miru putri, ngaten nggih? Ampun mutung lho, mangke terus kondur. Ampun lho nggih. Monggo sumene sawetawis.